Dan menawa dengan judule wong-wong sing pengen balik neng neng jati diri neng, iku kan jane simbol kebangkitan Nuswanto. Ya ta? Berarti dhewe wis eling, wis mulai eling. Eling nek duwe lemah kelahiran. Ora lemah kelahirane ditinggalne seneng karo wong liya kan. Arek kowe elek arek kaya apa kan lemah-lemah dhewe wong manggon ki penak ning omahe dhewe timbangane ning omahe wong. Sak derenge nglajengaken mirsani video sak jangkepipun kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video sak lajengipun. Kagem kemanfaatan video menika monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Makane aku dhisik Mas yo. Belajar agama yo. Terus gor-gorane mung simpel. Delok ayat sing muni tegakkan sholat kan. Yo kan. Tuh. Kan ora enek kerjakan sholat ora enek. Gak enek. Yo kan. Tegakkan sholat iki opo ya? Ternyata ya iku tata krama. Saiki kan ilang. Ilang. Wong Jawa ora njot tata krama saiki. Gak duwe. Dawi diarani Jawa ilang Jawa ini kan mung kuwi tok jane. Nek masalah adat tradisi kan kuwi wis dalam masyarakat perkembangan zaman, Mas. Iya kan? Perkembangan zaman. Awake dhewe saiki kon kaya mbae zaman raja kan ya ora iso. Wong zamane beda. Mengko niru-niru berarti. Oh. Tapi kan tekene kudune padha. Penunjuk jalan. Makanya Sunan Kalijogo itu tugasnya jogo teken jogo tatanan sakabeh wali makanya dhewe sing sik gawa tradisi Jawa mergo apa ya iku tekene wis sing dijogo iku ora wonge tau apa pinggir kali ngene nyapo lho yo an tatanan kuwi sing dadekke dhewe dadi waline tanah Jawa tugasnya ning Jawa. Makane, sampean kan tahu krungu cerita kan. Sunan Kalijogo arep munggah kaji. Dicegat arep Nabi Khidir lho. Iya toh? Iya. Eh, tugasmu ra ning kono, iya toh? Tugasmu ning tanah Jawa. Kowe ra perlu teko kono wis padha wae. Akhire, Mbak. Mau tugase nang kene? Iya, ning tanah Jawa. Jogo. Jogo. Lainnya sing dijogo ditinggal perayaan morat marit guling morat marit. Jadi nek pengen balik ya wis aja nanggung-nanggung iman ki gak iso cabang. Iya A B B jene wong beriman ya ora elu-elu ibaratnya ya. Iya wis contoh wae lah wong beriman saiki lah wabih wae sing gawe urip nyatane yo lemah iso di sertifikat ya dhewe yo. Dadi rebutan. Iya apa ora? Nggon ibadah dari kunci ni kok. Iya. Kan wis nyalahi omongane dhewe. Makam-makam ngono dikunci, semlang dipecolong patokane wae. Yo iya ta. Lah nek kabeh iki sing gawe urip kan kudune sadar. Arek ngelek-ngelek wong yo ora wae. Iya. Lah kuwi lah diarani Gusti Allah manggon tanpa papat. Tan kena kena ya ngopo iki ora iso diwujudke apa-apa. Tapi nang ndi wae ana. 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 Saiki anakmu nek ora mbok obani ora yo mati. Iya. Wis anakku ora tak obani yo mati. Nah aku arek ngelek-ngelek kowe nek kan aku kudune mikir to. Engko anake iki sing makani sapa lah ngono to. Heeh. Padha-padha nguripine. Kan jauh sore nek tukaran nek ngono kuwi jan. Heh. Kuwi lagek jenenge nyekseni. Awake dhewe arek ngepruk kucing kuwi lho. Mikir-mikir ya. Mikir. Iki yo padha kekasih. Sing gawe, sing gawe urip ya. Iya kan? Lah awake dhewe iki saiki cara ibadate wis. Wah, bin wong ajis nah. Anu
Oh, ae dhewe wis nyepelekke sing gawe. Wis sing gawe ya sing gawe urip kok. Babi sing gawe ya Gusti Allah lho. Asu iki sing gawe ya Gusti Allah. Nek kowe nyepelekke kuwi kowe padha nyepelekke sing gawe lah. Kuwi nek wong wis ngerti dununge Gusti Allah tenan. Makane jane, jan-jane. Nek awake dhewe Jawa. Iki lho yang aku sampean sinaune Jawa to. Iya. Nek kowe Jawa. Donya iki yo mesti makmur. Wis ora enek sekatan-sekatan meneh. Kabeh padha los kabeh. Iya to. Lah sampean saiki kan lho sing sugih yo sugih, sing ra duwe yo bosok sisan ya to. Kan ngono to. Sing ngisor dicok sisan, sing munggah dijunjung pisan kan saiki. Sing sugih saya sugih, sing kiri saya kiri. Nek donya kaya ngene yo aja nyalahke alam. Si salah ya awake dhewe-dhewe. Mergo apa ya iki mau gawe sekatan dhewe-dhewe iki sesuai golongan. Nek ora sak golonganku ora apik lah ngono ta. Dengeteke gendera dhewe-dhewe karepe. Asline pokorone maraimu sak mase donya kan pokoro kuwi. Jajal nek tenan-tenan. Mau nunggu al tenan kau kabeh. Kabeh padha gak saling nyalah nih. Ya. Engko sing melarat terang duwe sego lak ya duwe sego. Mergo sadar. Ya toh. Beh, aku duwe luweh, kae wae kurang ya wis. Keluwi aku tak wehne sing kurang. Selama aku sik cukup lah ngono. Kuwi nek wong sadar. Sing sugih malah mentereng ya. Nggo pamer-pameran ta iki. Ano. Apane sing jenenge dhuwur mah mentereng kaya sok kuwasa. Lha iki sik menungso kabeh kok. Soale kabeh pengin dadi nomor 1 ku mah. Wong nomor 1 iki jane ya malah abot. Kudune iso ngerti kok. Ora ngerti nol ya ora enek nomor 1 kok. Malah kesasar-sasar. Lah iku nek sampean bejo, Jawa iku wis ngerti dununge Gusti Allah. Makane wong paling puas rahi dari wong Jawa. Jawa. Paling bersyukur liane wong Jawa ya, Ren. Mulane kuwi aku perjalanan kan wis puluhan tahun yo, Kang. Lagi iku ibaratnya aku itu apa ya? Bisa dikatakan pangsit po pangsit ngono ya. Iku itu bisian saka ngene mbahku dhewe dudu Sunan dudu wali sapa dudu iku mbahku dhewe. Kon bali ning asal usulmu. Dan menawa dengan judule wong-wong sing pengen balik neng neng jati diri neng, iku kan jane simbol kebangkitan Nuswantara. Ya ta? Berarti dhewe wis eling, wis mulai eling. Eling nek duwe lemah kelahiran. Ora lemah kelahirane ditinggalne seneng karo wong liya kan. Arko elek arko kaya apa kan lemah-lemah dhewe wong manggon ki penak ning omahe dhewe timbangane ning omahe wong. Uangnya tapi Mas. Iya. Pangel tenan. Kudu mitani saka nol neh. Angel. Awis kaya perjalanan dhe nek diceritake wis kaya buku iso bek. Kaya mau film nulis. Iya. Gak cukup kene. Ae ilmune wong Jawa titen tok, niteni wae. Wo nek ngene engko bakale ngene, wo nek ngene bakale ngene. Lah nek bencana ki wis isine donya. Iya. Ya kan, gonjang ganjing masalah wis isine donya. Apa ae isine donya. Hanya apa di sampean ngelek-ngelek uang kuwi sampean ora sadar kok nek arek wong elek ya rewong apik. Betul. Iya ta? Wis isine yo bene ngono tugase dadi wong elek, wis tugasmu dadi wong apik ya wis jajal dileh. Apa yo gelem kowe nglakoni dadi wong elek. Dadi wong elek iki abot tok. Lho iya to. Wis jangkepi isine donya sik dipahi wong. Didoi wong kan abot. Dadi wong apik gampang. Pamben sing anu nggawa koko. Lah wis enak to. Oh, kowe wong apik ngaran ya. Jerone sapa ngerti? Iya. Wong aran. Lah iki makane nek sampean pengen balik Jawa kuncinya ya gimana mau ngobrol sadian sadar diri tahu diri mawas diri sampean bakal ngerti dunungnya jati diri nek wis ngerti jati dirimu ya wis ngerti ini Gusti
Gusti, bagus sing ngati, bagus sing nglati. Mesti pikirane ya apik. Nek rasa karo pangucape wis apik, otomatis to. Iya. Pas saya rasa karo pangucap kuwi asale teko pikiran. Pikirane ya mesti apik. Pikirane apik, kabeh obah musike sak tangan sikil ya apik. Ngetot kabeh. Iya, kuncine nang kono. Kuncine lak nang. Padha sampean ngombe kopi, kopine enak. Sing muni enak e lendi? Kene. Asale. Wong kuwi memori kene. Iya. Iya ta? Memori otak. Heeh. Aku sedih, yo ngene. Aku lara e kok ngono. Ya kok kene. Wong iso ngarani lara ki kok ngono. Eh, tanganku kok lara to. Tangane lho ora apa-apa. Barang pikirane diubah, gayane ditarik ngene, set. Mari ya. Ya ta? Mereka boleh kira-kira hilang. Iya, hilang. Sugesti ini. Nah, sugesti ini. Sehingga urip makanya gak tan kena kena. Ora iso mas diwujud ke apa. Diwujud ke menungso, ya ora iso. Menungso ora iso urip dhewe. Diwujudnya banyu, ya ora iso. Ya kan? Diwujudnya langit, ya ora iso. Kudunya wijek ke kan. Ya wujudnya kabeh. Dadi siji. Makanya darah ini tunggal. Iya toh. Maha melihat. Ya sampean arek kluwak wamu kaya apa ndelik-ndelik teko wong toh. Matane awake dhewe sing nyawang kok. Iya, bisa ro. Ya panggah ngerti toh sing urip. Atine dhewe sing ngerasa kok. Ya kan? Pikirane dhewe sing ngerancang kok. Ya ngerti toh. Iku sebenere nek Jawa jumper wujud. Tapi ya tenang, nek wong Jawa ancane ya makmur. Ya bukan ngapik-ngapik wong Jawa, ini kan cuma ajaran. Ajaran tatanan. Karena setiap daerah kuwi nduwe ajaran dhewe. Nek gelem bali ning leluhure dhewe, aku yakin. Wong saiki leluhure lali. Leluhure lali. Iya. Leluhure wong diapalke. Yo apal wong kowe. Sakan sak critane apal, Mas. Tawa sama Mbak Mbak Dio gak tau. Iya kan? Mau peng turup makame lalu wong makame wong tua edir atau di jaroi. Di jaroi. Makame Mbak Dio lali mbung gue neng dia. Kan gue podo yang maksudnya rasamu bersyukur terima kasih kok rene asli. Emong apa ya ngetot ki rasot. Nah itu sebenarnya kalau dia pengen sadar meneh ya kuwi tok. Ayo balik, balik endi? Sadaran diri nek dhewe. Nek Gusti Allah ngodratne awake dhewe urip nang kene ya wis, dadi wong kene, rasa dadi wong dindi lah nyapa lho. Wong kono pengen urip kene. Urip kene. Wong kene pengen rono, ayo lucu. Makane ora iso dadi oncek jerone ora iso masalah apa ya enek sing pro kontra. Iya kan? Pelajaran jiwa wae nek daun cake jero, makrifat kan. Manunggaling kawula Gusti kok. Makrifat. Akhire apa? Ya memang ngerteni. Memang ngerteni. Wong sok nek wis bali ning kesadaran diri meneh. Ya wis, ngerti sangan banget. Makmur wis. Makmur kabeh. Masalahe apa sing melarat ya sadar posisiku melarat iki kudu pengen sugih piye lah ngono ta ora berharap tok. Betul. Sing sugih ya sadar wah aku dudu akeh iki ya kudune aku nguwehi wong sing ora duwe kan ngono. Dadi padha sadar kan. Arep pengen apik wis ora perlu enek aturan enek opo wis naluri yo. Manungsono manungso liya ben kowe dianggep manungso karo manungso liya. Nek kowe ora dianggep manungso besok lairne dadi kewan. Mergo apa kelakuanmu kuwi. Wong urip sing paling penting lak kelakuan. Kelakuan. Mergo kelakuan kuwi sing gawe sejarah. Nalika mati sing keri mung kuwi. Dienggo crita anak putu lak. Makane aku ya duwe prinsip urip nang donya pinter-pinter golek bondo donya. Bondo donya. Enek wong ngomong ngati ra digawe, ora apa-apa tak tinggalke anak putuku kan.
dipendemno yo gak amat gone. Ha iya. Tinggalke anak putuku kan iso menak anak putuku. Mana tak tinggali apa tok gek ora ndu apa-apa pre ngenes dhewe nyawang ngono. Saya wis sebenarnya nek dari pertanyaan sampean nyapo balik nang Jawa. Jawa iku paham wong wong yen pengen paham mikir. Ya toh. Lah mikir kuwi balik nang sadaran diri. Dadi ora mung ngrasa, mikir. Kowe nek ngrasa tok nguripe mesti soro kan. Sekabiane kudu dipraktekke Jawa tanpa Jawa. Ya nek ayo ora tau nyawangi soro. Dangae, makane wong Jawa iki ngoco. Ben apa ben sadar ngono lho. Ben iso dandan ning awakmu dhewe sak urung kowe maido dandanane wong. Ngono tok. Wis mugi-mugi enek manfaate lah. Nggih, Kang.